kawarmu ndak ta? Sing ijik ae, sing ijik ae, sing ijik. Kena tak tutukno neh. 2000 ae lho. Lah iku mah gak nyanyi ta? Engko ditutukno neh. Nduh, nan tutukno ta gak? Kena tak tutukno neh. Cek 2000 lho, 2000. Kadare 2000-an iku. Ndak yo. Sabdo Pandita Ratu ring sliramu dadi yo ing sisiku mugi Gusti lilani tresnoku bakal dinawa lah kok kancane dicopot kupinge ya Alhamdulillah. Terima kasih.